Cerita cekak, ira-iraan, sumpah. Anggitanipun Sri Adi Harjono. Pasang rakite taman kota kuwi pancen dirancang dening ahline. Mula yen sinawang katon endah ngresepake. Saya-saya satengahing taman kono diwenehi kolam bunder. Mawa patung wadon ngindhit klenthing ngesok banyu. Banjur ing saubenge kolam ana air mancur cilik-cilik sing digawe genti-genten muncerate. Temahane taman kota kasebut trep lamun dadi sungsungane wong-wong sing butuh golek lelipur utawa nginggar-nginggar ati. Kacarita ana piyayi putri setengah yuswa kang ora bisa nglalekake taman kota kuwi. Haryati, wanita sing ing biyene ketemu terus dadi pacar nganti sumpah prasetya nedya urip bebarengan mangun balewisma karo sawenehing priya iya ning taman kuwi. Priya kasebut aran Guritno. Wondene Guritno lan Haryati kuwi kanca sak sekolahan ing SMA favorit kutha kono. Tamat saka SMA taun 1985, Guritno diajak Pak Lie sing nyambut gawe ning kantor Depdikbud Tenggarong, Kabupaten Kutai, Kalimantan Timur. Jalaran yen nyambut gawe ning kono gampang entuk pengangkatan minangka PNS. Sedenge Haryati trima ngenteni ning omah dhisik. Mengko yen ana lowongan arep macung guru SD karo melu kursus kanggo ngganepi syarat. Suprandene nganti 5 tahunan, Guritno ora tau kabar kinabaran kaya dek anyar-anyare ning Kalimantan. Guritno wis ora tau kirim layang. Semono uga layang-layange Haryati iya ora tau dibales. Mula lamun pikirane bunek, Haryati terus nglelipur diri ning taman kota kono. Mangkono mau mungguh carane Haryati meper rasa kapange marang Guritno. Wiwit jaman semono engga seprene. Sore kuwi kaya ana kang ngosekake. Haryati leledang ning taman kota. Jujuk bangku sing wiwit mbiyen dadi klangenane. Bangku taman klasik saka wesi, sak cedhake lampu taman kang modele uga antik. Rikala Haryati lagi enak nglaras swasana taman, ujuk-ujuk ana priya rekma putih mlaku glendeh-glendeh nyedak. "Nuwun sewu, kepareng nderek nempel lenggah nggih, Bu," ujare nggawe kagete Haryati. "Oh, monggo, Pak," panyaute Haryati karo ngingset lungguhe. "Rame nggih, Bu. Wanci tabebuya sekar ing pinggir margi ngajengan ngrika wau. Tiang-tiang sami selfie lan foto-fotoan kalian mitra karuipun. Nembe sepisan menika kula sumerep." Kandhane priya rekma putih ngajak omong. "Lho, dalemipun pundi kok nembe menika pirsa tabebuya sekar, Pak?" "Kula ngriki mawon, Bu. Ning dangu mbut damel wonten Tenggarong Kaltim.
Rumiyin ingkang wonten rak sekar flamboyan ing pojok-pojok wingking ngrika. Krungu wangsulane priya rikma putih kuwi, saknalika Haryati njomblak saking kagete. Mula bleger piyayi kasebut terus dipandeng kanthi titi permati. Tundhone, "Oh alah, panjenengan Mas Guritno nggih. Kula Haryati, Mas." Padha sakala Guritno gagihan nyalami Haryati. Terus dikekep-kekep nganggo tangan loro. Keket anget. Kekarone nuli padha nyuntak kangen sakwuse 40-an taun pepisahan. Pisah sing tumrap Haryati ninggal tatu kang banget nglarani. Tatu dicidrani. Dikhianati sumpah prasetyane. "Bener, Dek. Aku pancen Guritno mbiyen kae." Terus terange Guritno. "Saiki aku pulang kampung. Wis tuwa, mangsane pensiun. Dene anggonku mrene iki mau rak pengen bernostalgia. Awit ning taman kota iki biyen aku ketemu lan pacaran karo sliramu. Ketemune jebul sliramu ya kabener ing kene." Sakbacute Guritno terus njaluk pangapura marang Haryati. Dene wis cidra ing janji. Mungguing alesane anyar-anyare Guritno ning Tenggarong, dheweke rumangsa tertekan. Proses adaptasi karo lingkungan sing kenthel dening tatanan adat, apa dene pegawean ing kantor marai kaya wong linglung. Kang tundhone pikiran malih tumlawung, kesepen lan butuh kanca cedhak kanggo mbabar unek-uneking ati. Saya-saya lamun kelingan Haryati, jejer wanita kang banget ditresnani. Guritno malah sangsaya stres. Wedi lamun ora bisa netepi sumpah prasetyane. Mula saka kuwi, murih ora dibayang-bayangi rasa was sumelang. Dheweke sengaja ora ngubungi Haryati. Satemah suwening suwe, Guritno malah kecantol prawan Kalimantan, Erika, kang wekasane banjur dadi bojone enggo saiki lan wis patutan siji, Yuda. "Sliramu wis kagungan putra pira?" Rabi wae ora tahu, kok malah takon anak." Wangsulane Haryati karo mlengos. Nelongso, keronta-ronta atine. "Oh, sliramu ora palakrama, Dik?" pitakone Guritno nggumun pungun-pungun. "Tresnaku mung sepisan, Mas. Mung kanggo panjenengan sawiji. Ora bakal tukul ping pindho, ping telu kanggo wong liya." Panyaute Haryati mandhes. "Oh, Dek Haryati," ujare Guritno tumuli nggapyuk Haryati karo mbrebes. Rumangsa dosa. "Sepurane sing gedhe ya, Dik. Aku wis nggawe sengsara lair lan batinmu." "Panjenengan ora luput, Mas." Angluwe Haryati karo dleweran luwe. Tangis keloro-loro. "Panjenengan ora luwih dosa timbang aku.
lan aku uga ora luwih suci timbang panjenengan. Ya iki lelakon, Mas, sing adile pancen kudu diterima. Amarga yen ditolak malah bisa dadi salah gawe. Dek, kanggo nebus dosaku, kersa ya sliramu dak nikah. Ceplose Guritno. Ing pamrih kanggo ngimur-ngimur atine Haryati. Paribasan dimen dadi parem tombo njarem lan bobok tombo bonyok. Panjenengan kagungan garwa, Mas. Ora becik yen kok talak. Mesakake putramu. Mula bab iki butuh wektu, Dek. Sliramu sing sabar wae. Ucape Guritno. Aku dak kupiya mbudidaya ngrimuk Erika supaya gelem dak wayuh. Ewadene lamun dheweke ora gelem, sliramu tetep dak nikah. Ning nikah siri. Kanggo iku aku njaluk nomor HP-mu. Kapan-kapan sliramu dak kabari. Sak rampunge sapatemon kuwi, Guritno lan Haryati banjur padha sesawangan. Haryati kaya nemu kembang cepaka sak wakul. Ana sak pletik cahya kang madangi lakune. Ing mangsa-mangsa tuwane, pangarep-arep urip bebrayan karo Guritno kang seprana seprene dianti-anti bakal dumadi. Waktu terus lumaku. Ora rinoso wis ana sesasi Haryati ngenteni kabar saka Guritno. Suprandene WA-ne wae ora nate mecungul. Apa maneh telepon utawa video call. Sedenge Haryati rikuh lan risih lamun arep ngubungi Guritno. Saru. Sejene kuwi mundak ganggu katentremaning rumah tanggane Guritno. Luwih maneh yen nganti diarani pelakor. Ora nduga ora ngira babar pisan dumadakan Haryati nampa WA saka Guritno. Kang wigatine ngajak sapatemon ing taman kota mengko salebare magrib. Tenan, dina Jumuah sore lebar surup kuwi ing kencar-kencare lampu taman kota, Guritno wis kapang-kapang mapak tekane Haryati, terus diajak lungguhan ning bangku taman kaya adat sabene. Nuwun sewu, panjenengan gerah ya, Mas. Kok sajak pucet? Pitakone Haryati. Yen gerah mau telepon utawa WA wae rak bisa. Ora, Dek. Aku sehat-sehat kok. Saure Guritno kecipuan. Aku pancen pengen ketemu, adu arep karo sliramu. Dimen nges rasane, tumanem ning ati. Njur, rembug dek mbiyen kae priye, Mas? Muji syukur, Dek. Erika gelem dak wayuh karo sliramu. Mula sesuk kulawargaku bakal teka ning pidalemanmu. Nembung dhewe marang sliramu. Mas Guritno. Wuwuse Haryati terus nggapiuk Guritno. Nanging awake Guritno rasane aceles. Panjenengan gerah, Mas. Salirane krasa anyes banget. Kono lek ndang kondur wae. Dielekake mangkono, kapeksa Guritno banjur pamit bali karo ngaras bathuke Haryati.
lan Haryati ganti nyungkemi tangane Guritno. Sapatemon bebasan sasi liring bawang kuwi mula tumabet tumrap Haryati. Lire nggawa warta sukacipta kang ora bisa dilalekake. Sida nikah karo Guritno. Gancanging carita, esuk dina candhake Haryati nampa tekane tamu, Erika lan Yuda. Sakwuse lungguh satata ing ruang tamu, durung nganti rembugan, Erika wis kaselak nangis nganti drodosan luwe. Ngabarake menawa Guritno wis kapundhut bali ing pengayunane Gusti kang murbeng gesang. Lagi lebar disedekah 7 dinane dek wingi bengi. Sakwuse udakara 2 minggunan opname ing rumah sakit. Saknalika Haryati njegreg, sajroning batin Haryati dioyak-oyak maneka pitakon. Lamun Guritno wis kapundhut 8 dina kepungkur, banjur sapa sing kirim WA wingi kae? Lan sapa kang methuki Haryati ing taman kota dek bakda magrib wingi? Pepuntone Haryati malih mengkorok wulu githoke lan krasa merinding. Ewa semono Haryati ora kandha ngenani bab kuwi marang Erika. Kok kaya cerita alaming lelembut ning panjebar semangat wae. Karo meneh kok tega-tegane dheweke mbuka aib lamun arwahe Guritno isih klambrangan. Gek Guritno kuwi siji-sijine priya kang banget ditresnani. Pepuntone Haryati mung kudu netekake atine dimen ora kena mental. Sakbacute Erika banjur cerita. Nalika Guritno lara, kandha njaluk rilane Erika supaya gelem diwayuh karo Haryati. Erika iya monat manut wae. Amrih Guritno enggal waras. Mbok menawa larane kuwi merga oleh kabotan mikir Haryati. Prandene larane malah saya nemen, nganti jare ngimpi dipethuki tokoh adat suku Dayak Benuak Tenggarong, kang wekasane malah kaya nyengkakake ajale. Dadi genahe larane Guritno merga depresi abot, ngenes, jalaran mrana mrene rumangsa nerak sumpah. Mungguh genahe orang rabi Haryati nerak sumpah anggone arep mangun bale wisma karo Haryati. Dene lamun ngrabi Haryati, dheweke uga nerak sumpah kang diucapake ing sangarepe tokoh adat suku Dayak Benuak Tenggarong. Ora bakal megat lan mayuh Erika. Mulakna Guritno rumangsa tansah dibayang-bayangi tokoh adat suku Dayak Benuak Tenggarong. Menika paket saking Bapak kagem Bu Haryati ingkang sampun dipun siapaken saderengipun gerah, lan minangka wakilipun Bapak, kula nyuwun gunging pangaksami dene piyambakipun boten saged netepi janjinipun dumateng Bu Haryati. Wuwuse Erika karo ngulungake kotak kerdos cilik kang dibungkus kertas kado. Bu Erika lan Mas Yuda, kula nderek bela sungkawa awit sedanipun Pak Guritno. Mugi padhanga lampahipun, jembara kuburipun, tinampi sedaya ngamal ibadahipun, sarta kaapuntena sedaya dosa-dosanipun dening Gusti kang Maha Welas lan Asih. Ucape Haryati groyok. Ora rinasa ana banyu bening nelesi pipi kang wis katon kendo. Bareng wis mangkono,
Erika nuli mrasajakake yen sacepete bakal mulih menyang Tenggarong. Awit ing kene wis ora ana sing ditutburi maneh. Rampung kuwi, Erika lan Yuda terus pamitan. Sakpungkure tamune, Haryati banjur mbukak paket saka Guritno. Wah, isine werna-werna. Kang istimewa, kalung emas mawa liontin gambar ati tinaretes inten. Tandha tresna. Ah, bab kuwi saiki wis dadi mangsa kawuri. Seprana seprene urip lajang ya apik-apik wae. Ketang ora duwe anak, saben dina ya momong bocah. Murid-murite ing sekolahan kang saben dinane bisa dadi panglipur lan nggusah rasa kasepen.